Mas Kodo sebesar premane Mojorjo Mas Aris Widakdo wonten Kalimantan. Ayo Mbak Titi asik hi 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 hiya Mas Aris wonten Kalimantan suka sarki ya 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 masuk eleng-eleng zamane semono nalikane isih padha tresno kowe janji tresno sak lawase ning saiki Allah mbok kape ora nyono aku ora ngira yen sliramu teko medhot tresno nadyan tresno wis dadi kene nanging aku isih eling larana lara ning dada rasane kaya disiksa jalaran belani tresnamu jebul tresnamu mongsamu sayang Mas Tris dan gembuk bocahe nang kene bu ya karo Kodo lalu lalu eleng-eleng zamane semono nalikane nalikane isih padha tresno kowe janji tresno salawase ning saiki arambok gape ora nyono aku ora ngira yen sliramu teko medhot tresno nadyan tresno wis dadi nanging aku larana lara ning dada rasane kaya disiksa jalaran belani tresnamu jebul tresnamu mompal Tresnamu
Zakir mania sayang. Kenang jenenge Palupi. Kowe ana priya bagus pripat gondara karo lena leri taatan kondi mesem koyo bareng karo jebule ya Pak Yusuf yo Ana atiku nelongso kaya ngene rasane wong tresno. Kaya ngene tak seprasyo kadang-kadang abdi dalem pangarawit rahayu ngrembaka Diva pangestu sound system GMG shootingipun gambare bening regane miring Sedaya pemirsa Letram GMC, sedaya mawon juga ngebersani. Ye ayo, kakak Aten, kakak Rara di Anggi, Mas Nyaman, ye. ana sinden ayu Prima pripat bunder karo plera atak ta koni mesengguyu bareng kenal jeneng enduk puji Beten sakno ning apa wong ayu aku banjur ngalamun sok kapan dok iso karo kowe rasa atiku nelongso kaya ngene rasane wong tresno nang opo Mbak Muji sok baik garadol sapi kaya ngene Purno Palupi Mas MC Ayo, Lek Jomari ndi mau. Ayo. Ayo Mbak Mek. Pak Satio, wonten blodokan majamin cukup kamar sani. Masuk.
setiaku katresnanku diimbangi tresno kang satuhu yen tak rasa raku wawa rasa jroning ati lan sakelingan kembange netra godho aturi wengi pamujiku mbok bisa katakan setiaku katresnanku diimbangi tresno kang satuhu golek ono gelo bersama Titi Rayungan Bongo Kakak Ratno. Permaya FM masuk. Nanging sajroning atiku Mas Dr. nalika Mania. sliramu ninggal aku Warseno, Pak Satrio. apa sliramu ra krasa aku kudu anggap karo sapa Kasut rinalan mengi. Mugi-mugi Gusti ngijabi. Suku pananganmu bali. Bisa kumpul kaya doing undi. taun ana windu ana
balung nangka bebasane mong katon katon sliramu wae Ojo lali pawelingku Ojo manduking mas Kang setya satumu tak entengi ngeti saelingmu nangis sakroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu ambat karo sapa taun nono windu nono tang enteni ing pucuk ing tresna balung nangka bebasane mong katon katon sliramu wae Ojo lali pawelingku Ojo manduking mas Kang setya satumu tak entengi ngeti saelingmu nggih matur nuwun sanget njenengan Pak MC Beng Mbak Blendung Mas Ahmad iya Piramu Was Angel lho kuwi. Angel yen nangis tak ilang ayuni tak kadang iso urip mulya Tak kira perawan. wanita utama Iya. ngluhurke asmane wong tuwa katingal pendikari bangsa wis anakku Was op tu. Ah. dadari kaya
piringe rojeng dibablasne rojeng kok terus dahar ya rojeng dados rojeng yo yo sing nyanyi tak kira perawan jebule malah wis duwe perawan Ya ayo iki yo perawan Mas. Pating klempar krengus merane pit motor rame-rame sak tengahe dalan gedhe nyap-nyap asesora takas roce ning saiki rejeng kudu diatasi yen kebacut bisa agawe kebati Mas Tres piye beb Pak De kersane nyanyi monggo monggo Pak De nyanyi oh mboten to lha kok kek kersake kaya mbok menawa gelem kaya gak ngimis Tok Pak kangen ya ar iya ya Mbak Parmi oh Parmi iya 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 Baya wengi udan krimis ora wis banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning atiku yen ora ana sliramu Mas Yus sumilir ing angin tansah gedhot kalbu rasa kang tak ampun lewat tembang kangen moga bisa dadi tombo kangen iki lanang uyang rino yo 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 lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresna kumbring sliramu ora bisa ilang yo Apa lali, apa pancen wis ra ngerti satenane aku ngenteni balimu enak manis semu lewat tembang angan iki wujud katresnanku wayah wengi udan grimis ra wis banyu kang tumetes dadi saksi
wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning atiku yen ora ana sliramu sumilir ing angin tansah Dijuk. kalbu rasa kang tak Jadaku lewat tembang kangen moga bisa dadi tombo kangen iki nandang uyung rino wengi rahayung krembaka pancen penak den krembaka pimpinane iku ya Mas Ratno lewat tembang kangen aku titip sayang tresno kumring sliramu ora bisa ilang lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa apa lali apa pancen wis ra ngerti sak tenane ngenteni balimu endah manis semu bar ngombe apa iki kangen iki wujud katresnanku Yo por gaya ke hari ini sedelo meneh nang kobar. Yo Pak RT, mriki. Kalih kula. Sopo sing ora kedanan mripate blala awe anggugah rasa atiku yen to jawab esem gumoyomu ya dileboke wong ayu. Aku siji wis gedhe ana duduk kembang desa apa bisa turutan omong putra urip terengan monggo Aku kedanan rino wangi mung tansah lisian maruka Pancasila kedanan bocah ibarate kodhok gayo lintang Arewangi tadi geni sapriye mergo pelulu atine aku ora bakal lali mung sliramu wong sing atresnani Sopo sing ora kedanan mripate blala awe
Sayange anakku siji kowe segede ana duduk kembang desa kapan bisa katurutan momong putra urip bebarengan monggo Aku kedanan Rina wanti Mong tansah klisian Kabaca silang Kedanan perawan Ibarate kodok gayuh lintang Yo kira saiki ditekke Arewangi peti geni priye mergo pelulu atine aku ora bakal lali mong sliramu wong sing tak tresnani matur sembah nuwun monggo Pak MC Pondok iki. Ya. Mbak Jaya ya. Mbak Jaya. Aduh wong manis Pak Nano saya nalikane saiki ketemu kene iki gawang-gawang Awas. laleke Gusti tansah aman reno jadi srana Pustadolan Rasmara tiga seneng Pak Muji nggih Pak hiburan nggih Pak nggih ben awet tuwek awet tuwek ya wis tuwa ora mungkin nom neh nggih leres ayo komadi iki genten padha rasane kaya apa iki suarane siap Pak siap aku aduh wong ayu nalikane saiki ketemu aneh kene iki
gawang-gawang anget dilaleke muga-muga Gusti tansah amarena dadi srana usadalon ra asmara monggo matur nuwun. Nyanyi piyambak monggo. Ayo, sing tiba ayo wira swara. Karo aku eling karepmu ora eling ya karepmu wong ayu pepujanku ati susah mung kangen dombelmu piye aku ora bali Pak RT. Ayo. Ngerendo atiku. Ayo. Alin Yanti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari lamun sira sing bisa ngambeni
saning ati awal ngrara bisa turu wawayanganku rindu atiku tariya Rina wanita anti-anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira sing bisa nambati aja sepulang wong bagus tresnaku iki ora bakal layu ora bakal ayu ora suwe aku bali penutupin nyuwun reyokan Oh panaragan, yuk langsung panaragan ngurlem. Nah niki, Ponorogo nggih. Yo, rambung lakon Ponorogo, kurasa konco rahyong romboko. Cipa pangestu, sound system tangkatun GMJ. Lerem sawatawis mangke dalu keparang kalajengaken malih. Nuwun, kawula nuwun. Klemun-klemun. Aku ora tahu kopi.